Nuwun sewu, Nger. Nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing bapa ing Sukalima. Persasat kadidene kejuguran wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Tata upacara kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Krana menapa, Nger? Nadyan papan kula menika wonten ing Sukalima, kula menika ngiyup sandha pepadhanipun anak Prabu Duryudana. Nanging mendhak-mendhak ingkang bapa sowan dhateng negari Ndrawati menika tanpa prabeda pangraos kula kados wangsul dhateng pertapan Sukalima. Mila samangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan, anak Prabu Ndrawati sakula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan Sukalima. Kula nuwun sewu, Nger. Kaicana jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Sukalima kareng tuwa kados dene Ndrawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndrawati, Nger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah samangke gandhing sampun katingal sekeca. Tuwin asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwih. Tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra Indrawati cumadong dawuh. Menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapa Durna kepareng rawuh wonten ing Praja Indrawati. Menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tumunten ngababarna. Nanging menawi wadita menaping para kadang sentana, monggo bapa kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Indrawati pun Kresna ing Dwaraka. Bapa Panembahan Durna matur sanget ing panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Estunipun wale-wale menapa? Semanipun ingkang bapa ing Sukalima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidal kula menika mboten saking pertapan Sukalima. Namung mligi sowan dhateng kasempun anak Prabu Dwarawati menika sowan utawi bidal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sungkulaning penggalih lan nyuwun purbawasisa paduka anak Prabu kepareng ora dimingset anggen kula ngabiyantara supados samangke ra dicetha anggen paduka nampi aturipun ingkang bapa ing Sukalima menika, Nger, anak Prabu Ndrawati. Kula sumanggaken dhateng paduka Bapa Panembahan Durna sumangga purbawasa nasta paduka Bapa Panembahan Durna kepareng ambabaran ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Bapa Panembahan Durna ing Sukalima. Bapa Panembahan Handrah ingkang puspita rum asiring